Omong dhewe ra dibantu karo Mas Gareng Semarang nek kaya tuna kula niku nggih. Tak leren diluk karo ngobrol karo Mas Gareng. Mangke jik mbacutke cerita Gatotkaca Kusumayuda utawi Kusumadharma. Iya bener wong pancen Gatotkaca ni berdharma kok. Nggih. Mriki Mas Gareng. Ayo tak hormati. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame jaga godekan. Kae-kae rambulane. Lalu Yen sawah kok ngawe-awe. Kaya-kaya ngelingake. Kanca kabeh aja turu sore-sore. Gatot Asale saka telo. potonganto Iku tambane apa? Gatot Asale saka telo. yen rapeto Adine rada gelo. Aja ngono aja ngono. Kadung jadine aku Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame jaga godekan. Kae-kae rambulane. yen disawang Yen disawang kok ngawe-awe. Kaya-kaya ngelingake. Kanca kabeh aja turu sore-sore. Gatot Asale saka telo. potonganto Iku tambane apa? ala gatot Asale saka telo. yen rapeto Adine rada gelo. Aja ngono. Kadung jadine aku Woi. Ya karo berkesenian ya disambi olahraga metu kringete dadi lan sehate. Tes. Tembungmu olahraga yamene maling apa piye? Lho nyatanipun jenengan ya joget iki kesenian. Ya Wong nggih. joget akhirnya dadi keringet kuwi kesehatan. Nggih. Nggih. Ning wancine dudu yamene yen olahraga yamene iki ya tetep ya dalam rangka ngemban budaya. Oh iya, nggih. Mergo gamelan muni iki penake yen dijogeti lan ditembangi. Leres. Dhisik Mila gak- sing jeneng wong urip niku ngendikane Swargi Pak Deanom aja ninggalke tembung ibu. Nah kae. Iman, budaya karo olahraga ngono kae. Nggih. Nggih. Sejalan seiring sejalan.
Nggih. Iman budaya ran ulah-ulah kuwi. Iya, olahraga. Lah ya ngolah raga. Nggih. Wah jan marem lho iki nganti perang gagal nganti meh gara-gara sik ditenggani Pak Menteri. Iki panjenengane wis kondur ya lumrah mesayah, Mas. Nggih. Besok pagi masih ada agenda. Nggih. Ning awake dhewe tetep melanjutkan tugas yang berikutnya. Nggih. Wong ki sing mirsani ya isih akeh. Iki lurukan lho, Mas. Lurukan pripun? Ora mung saka papan kene sing cedhak iki saka kiwa tengene Jakarta do rawuh mirsani. Nggih, leres. Tombo kangen ana sing saka Tangerang, Bekasi, ana sing saka Banten, Nggih. ya ana iki mau. Ana sing saka Solo. Sapa Solo? Loh, ning kontrak ning kene. Oh iya. Solo ning kontrak ning kene. Nggih, mila marem niku mboten kaya yen sowan Mayang wonten Laladan Jakarta niku saestu Mas Gareng. Nggih. Nuwun sewu, ngantos jam ya enten. Mboten angger daerah lho, biasanipun niku kathah. Samen niku angger bar limbukan niku sing mirsani sampun telas. Leres. Ning Jakarta tetap beda. Nadyanto manut jam kula meh setengah loro, ning sing kepareng lenggah jenak pinarak tasih kathah. Ini sebagai bukti bahwa Jakarta adalah penonton tolok ukur di Indonesia. Amin. Ya kapan-kapano ora wong ki ora ninggal budayane, Mas. Nggih, leres. Nggih matur nuwun dipun tenggani, dipun rewangi melek-melek. Iki ngiras-ngirus tirakatan menjelang 17 Agustus. Menyongsong ya Mas Gareng. Menyongsong kemerdekaan. Nggih. Aku seneng iki. Iki kepasang gendera merah putih. Merah putih iki artinya apa? Lho, cetha no, merah itu adalah berani, putih adalah suci. Alah. Kuwi kurang nyemangati. Neng lagu kayak enek merah darahku, putih tulangku, kalau. Lah pokoke wis ngerti pasti yen tulangmu kuwi putih. Ya kira-kira. Merah kuwi meraih kemerdekaan harus dengan perjuangan merah. Betul. Putih punya nyali menghadapi penjajah dan tidak senang merintih. Ah, apik. Nggih. Oh. Mila niki kula pasang teng mriki. Nuwun sewu, nadyanto suasana niku ora iso pisah kali politik. Nggih. Niki adalah ajakan kepada warga masyarakat semua. Silahkan kibarkan biru, silahkan kibarkan kuning, silahkan kibarkan hijau. Namun merah putih harus tetap di dadaku. Lah ngono kuwi. Wis pokoke arep apa wae kena sing penting merah putih. Nggih, leres. Mula iki pemersatu bangsa. Nggih. Lambanging bangsa. Ning Nggih. ya aja lali, bangsa kita Indonesia ada dasar Pancasila. 5 ya. 5. Iki dadi dasaring negara menjadi kuat. Contone driji menungso kuwi yen diklumpukke kuat. Kowe yen jotos wong ini lak ora krasa, Mas. Heeh. Ning yen 5 ki mbok klumpukke dadi dasaring negara jotoske wong krasa. Nggih. Mula dasar negara kita Pancasila dadi dasar nglumpuk dadi siji. Negara kita dipimpin oleh seorang presiden. Iki presiden. Presiden kuwi duwe anak buah jenenge Menteri. Menteri kuwi di kantor jenenge Kementerian. departemen. Oh iya. Lah iki letak departemen menteri-menteri kita di sini. Iki titipan iki kudu tak tokke iki. Piye? Iki titipan iki departemen hukum dan HAM. Wong ora iso maca, ora iso nulis, utang ning koperasi hukume sah. Hukum dan HAM, cap Oh, niki jempol. jempol, Iki nggih. departemen Infocom. Kok Infocom? Loh, kantor Kementerian Budayaan pundi niki? Nika, oh nggih iki nuding, nuduhke. Iki Nggih. iki departemen peternakan utawa pertanian peternakan. Kok iso? Wong niliki pite arep ngedoke nganggo iki. Slup. Iya. Iki nglambangke. Oh iya, Iki peternakan. Iki genah departemen agama. Kok iso agama? Loh, wong tukar cincin ning jari iki mesti. Oh, mula diarani jari manis. Manis. Iki departemen kesehatan. Ya ra. Iya, Masa jane arep ngono boleh jempol ngene ya suwek no. Iya. Ning janjane ora apik yen kara-kara kuping ngangge driji mboten pareng janjane. Lho, ning wong iki wong lambang kok. Lambang ya Mas Ning Gareng. yen digegem kene Menteri Pertahanan dan Keamanan sapa nggodha negaraku awas. Dibuka biak Departemen Dalam Negeri diwalik Departemen Luar Negeri. Diobake sithik duwite akeh Departemen Keuangan.
Wah iya. Nek yen digegem loro ngene Menteri Pemuda dan Olahraga. Oh, iya. Dobake ngene Menteri Sekretaris Negara. Ngetik. Ngene Menteri Urusan Wanita. Apa kuwi? Ubah-ubah. Oh iya. Loh, maju kena emansipasi kena, tapi tugas seorang ibu adalah tugas rumah tangga. Iya. Loh. Kuwi kanggone sing gelem. Ayo. Wong jaman saiki wis modern, kaya sinden ngene iki ora ana wektu nggih umbah-umbah. Kowe rasa kebiayake mung padune arep ngarani bojomu to. Kok dadak sinden? Mbok wis bojoku ora gelem umbah-umbah. Bojoku ki ora tau takon umbah-umbah pancen tak penging lekah nyandak aja iman-iman tanganmu. Arep setrika aja lek kenek panas ku ndak malah sakit. Arepe isah-isah ora pareng ndak nglodoki. Tak mulyake bojoku kuwi. Ya ora ngono wong tugase utama bojo ki ning rumah tangga kok. Oh iya. Kaya bojoku ki ora dikongkoni kumbahan cekeli. Wis klumpukke. Diumbah. Terus ngundang aku, "Pak, ubah." Tetep dadi buruh kowe ora. Ya wong ya tetep ya kerjasama itu penting. Nggih, leres. Wong jenenge Nggih. sapa arep pindahan iki? Mas Gareng. Nun, Niki lak ingkang menerjemahkan ke bahasa Inggris lak Bukitsi. Bukit. Beliau adalah sudah berpuluh-puluh tahun meneliti tentang wayang. Nggih. Mila nuwun sewu kanthi sanget wekdal wonten limbukan wau kagem Bapak Menteri lan ugi para staf-stafipun Nggih. menika wekdal ingkang mirunggan Ibu Dr. Kitsi Emerson. Monggo paring apresiasi. Untuk membuktikan bahwa betul-betul beliau tuh paham wayang dan menginggriskan wayang. Nah, iki kudu dites. Oh iya, nggih. Oh. Duduk, duduk. Ya. Monggo ya bukit sih. Mriki. Oh, mriki. Oh, terien. Ayo bangun bareng-bareng. Asing sayo orang nyasna krenyong awas paremo ngebuang mandar sipo. Apa Bu? Satu-satunya penerjemah bahasa wayang ke bahasa Inggris Ibu Kitsi Emerson. Tepuk tangan untuk panjenengane. Iki nuwun sewu Mas. Dari beliau berjalan ke sini mencari jalan yang ora gelem terobos, tegese sopan santun, etika tetap dibawa. Dan ke sini pun beliau tidak mau berdiri lenggah. Iki lho, iki sing wajib. Iki ngajeni. Nggih, tata krama Kyai Jawi nggih niku. Kowe iki tata basa bareng ora krama. Iya, karo tata-tata wae. Nggih, wilujeng dalu Ibu. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Waduh, Kados pundi kabaripun? Kamu kok bojoku karo aku ora tau basa lho. Ayo malah bukit sih basa. Niki nuwun sewu. Pidalem wonten mriki wonten pundi, Ibu? Anu wonten Solo. Oh, Solo. Janipun Karanganyar. Oh, nggih. Nggih, Karanganyar sami Karanganyar. Nggih. Nggih, Oh. Karanganyar Kludran. Tanggane Kota Grok ni. Leres tanggane Mas Tangga dasmu Petro. ora Pak Dalang. Pak Dalang. Oh, ning ora klambi abang kok. Ora. Ada lagi klambi abang. Bukit iki sing kagungan Sanggar Ekalaya, Laladan Nggih, Kludran. Ekalaya. Nggih. Colomadu. Niki ingkang mirsani kepengin sami weruh. Aslinipun saking pundi Bukit? Oh, asli saking Amerika. Amerika. Nggih, Nanu tenun. negara bagian pundi, Bu? Michigan. Non? Dereng pirsa nggih. Michigan menika pembatasan kalian Kanada. Dados utara sangat.
Wonten kata telogo batasan kalian Kanada. Negara bagian Amerika. Amerika Serikat. Anu RW pinten? Terus nanti? Enten RW mboten mriko. RW RT ngoten. Ning Ye RW RT mboten wonten. Oke, ning nun sewu lho. Niki cukup membanggakan bagi kita Matur seorang nuwun. Ibu Kitsi yang mau mempelajari sekaligus ikut-ikut nguri-uri budaya Indonesia. Matur nuwun. Kula nresnani sangat kalian gamelan, wayang, kula nggih sinau Nggih. karawitan. Kula nu yen kali gamelan senenge mboten umum kali yogane jelih. Wong jogetmu yo ditabuhi karo kanca-kanca kaya. Lho, ning jeleh ning tresno ngono. Nggih. Wah, penonton Jakarta hebat sangat nggih. Nggih, Ibu. Hebat sangat. Kula kemetan nalika rumiyin sering wonten pentas wonten Jakarta, Nggih. Jakarta Pusat, nggih Marrakesh, nggih Bekasi. Wah, penonton Jakarta kados penonton Jawa Timur nggih. Leres. Mirip. Leres. Dados anteng sirep gatosaken. Nggih. Pun Nggih. panjen niki ngene Napa kok. Mbak menawi asli saking Jawa Timur? Lah nggih. Kekatanipun, Mbak. Ngeten lho penonton anteng kok wayangan arang-arang. Mbok nggih dikerepi sesasi pisan. Napa malih ingkang mawi pelawak nggih. Oh, Sang saya arang-arang. Nggih Bu sami remenanipun klasik-klasik ngoten Lah niku. klasik-klasik biasanipun. ning wong ngangge dagelan nu sakniki hukume wajib. Nggih. Nggih, nun sewu. Iki arepe takon apa karo Bu Kitsi? Nggih memberi apresiasi pagelaran malam ini yang diselenggarakan oleh Kementerian Kebudayaan ngoten niku. Nggih. Nggih. Kementerian Monggo, Bu. Kebudayaan luar biasa toh. Nggih. Anu dana Indonesia Raya, kalian pintas-pintas. Leres. Mboten mandeg anggen anu nyupport kebudayaan. Nggih. Nggih. Bu badhe tanget nih. Nggih, wonten Ibu bener. lak wonten mriki menerjemahkan wayang menjadi produk berbahasa Inggris. Nggih. Wonten Amerika kathah ingkang migatosaken mboten. Wonten mboten namung Amerika, nggih Eropa, Australia. Oh. Amargi bahasa Inggris internasional. Dados ingkang wonten Prancis, ingkang wonten Jerman, Austria, Kongo. Hongaria, wonten Tokyo, wonten Singapura. Soale nggih bahasa Inggris sedaya nggih pirsa. Nggih. Nek upami Bu, Nggih. niki ngonoan niki. Niki diboyong teng Amerika. Oh saged. Wayangan ngangge basa Jawa kinten-kinten mriku saged nampi mboten. Menawi mboten diterjemahkan nggih angel nggih saged namung pintas ingkang sabetan mawon. Oh ngaten, Nggih. harus pakai anu penterjemahan. Nggih menawi sabetan mawon mboten ning Oh. tiyang maca remen inti cerita dan Nah, nggih. permasalahan dan nggih tuntunannya. Nun sewu. Wonten Amerika nggih wonten gongso rigid ngeten. Wonten kata sangat, wonten kinten-kinten swidak set. Swidak set? Langkung, mbak menawi 100. Swidak lho teng mriki gamelan digadekke lho Bu. Ora. Niku korbane niku. Niku sampun kok. Sampun rampung. Nggih. Sampun nate. Nggih. Wah, dadi cekap damel kita ingkang bangsa Indonesia niki dua Bu. Ya bangga kebudayaan kita sampai ke Amerika tapi juga takut. Takutnya nanti justru yang memperdalam orang Amerika yang bangsa sendiri malah melupakannya. Oh. Lah mila menika dipun niki Kementerian Kebudayaan ngawontenaken ringgit no dalam rangka nguri-uri dan memasyarakatkan dan menguatkan Nggih, wayang nggih, kulit di bangsa nggih. Indonesia ini. Ning ibaratnya kados cinta nggih. Cinta. Umpami panjenengan cinta istri. Nggih, nggih. Lajeng wonten anak ugi mencintai. Anak. Mboten mengurangi cinta kepada istri kan. Dados tiyang Amerika belajar gamelan mboten berarti orang sini mboten. Oh, ngaten. Dados ya kados Mas Danang Surya Putra menika mucal tiyang Nggih. monco. Nggih. Nggih. Kata ingkang monco.
anu mucal. Niki nggih mulan wong maca. Anu nggih. Weh, dadi yo niyaganipun Mas Yoyok niku nggih ampuh-ampuh. Ampuh sedaya. Dosen. Oke. Dados mboten sisa kuwatir menawi tiang monco remen. Nggih. Berarti ada jalaran tindak monco mucal. Oh, ngaten. Nggih. Nah. Wonten Amerika guru kula rumiyin saking Eromoko. Eromoko. Eromoko Wonogiri rek. Eromoko Wonogiri. Eromoko Wonogiri. Langsung guru menapa? Vokal. Guru gamelan. Nun sewu. Nun sewu. Panjenengan lak sok ngasta gamelan. Nggih, leres. Nabuh pari. Saged nyekar menapa Bu Kits? Nggih, pengetahuan wonten ning dasar swanten mboten sae. Mboten napa-napa. Mengke anggere wonten sing ngeloki kula patenane niku. Pun bakunipun kajengipun piyayi ingkang mirsani dalu menika pirsa Bukit Sinika nggih saged nyekar. Oh. Bukit Siki Tal. langkung prayogi menawi ngasta kendang. Oh ngono. Lek piyayi putri iso nembang memper, lek pengendang putri jarang ngono. Oh. Niku. Panjenengan pirsa suami kula. Nggih. Pengendang. Oh pengendang. Bapak Wakidi. Pak Wakidi. Mila sakmenika panjenengan nggih saged kendang. Nggih, saking suami kula nggih. Niki ajeng ngendang. Sekedhik Anu, saged. Ru, mulya sik le. Harga dikendangi Bukit Si. Nggih. Sinom mawon nggih, Bu. Sasundi? Sinom Parijoto nggih. Oke. Oke. Saged terus terima Ya, kasih. nggih. Membuktikan Berkahipun. beliau tidak hanya teoritis tapi ya praktektis. Nggih. Nggih. Praktektis saya. Ayo teoritis karo Nggih. praktektis. Nggih. Coba kaya apa Mbak Dian Munasirah ya Mbak Dian. Ya. Di- Sampeyan sing nyekar mumpung senggaan iki anyar tentang kuliner. Ayo. Wah, hati-hati ya coba. Jogja, Solo nganti tekan Jawa Timur. Aja banter-banter engko wak pitike mencolot lho. Nggih, Ibu Kitsi Emerson nggih. Coba kaya apa nggih. Kaya ngene piyayi monco ki anggere sinawi jan sak Wes tuntase ora Iya, tau kok setengah-setengah. ora tanggung. Nggih. Ampun, monggo Mbak Dian. Paweton Solo Imen Ramurka Mangsa-mangsa Susu segar saka Boyolali Jola Suara suling mandang suara Sego tiwul Wonogiri Jempake rajaki Ojo lali sing
aja iri aja drengki saka gudeg saka putra Yogya ben mulya baca komadiyun aja anyar sing padha rukun aja seneng ngelamun ponorogo sate ayame jane supaya ditambah anane enten tentrem ati aja sampai nyuwun tepuk tangan untuk Ibu Dr. Kitsi Emerson, luar biasa. Waduh, matur nuwun, betul-betul dibuktikan beliau tidak hanya komentar tapi juga bisa melaksanakan. Lah iya kaya ngono kuwi. Wah, jan. Mila kehadiranipun kaya Bu Nggih. Kitsi wonten Nuswantara ki lak dadi pamecut, ha ta Mas Gareng. Nggih. Ing atase Piyai Manca kaya ngono le gandrung le tresna karo budayane dhewe. Leres. Yen nganti awake dhewe anak putune iki nganti ora diwanuhke, ora diweruhke apa kuwi gamelan, apa kuwi wayang lan sindenan. Iki mengko awake dhewe kepaten obor tenan. Betul. Iki yo pokoke angger ora ana sing neruske iki gelone setengah der pokoke Mas. Iya. Ya wis contone kaya aku iki. Heeh. Anakku wedok-wedok kabeh sing arep neruske gareng ora ana. Apa ana gareng kok wedok akhirnya timbullah gareng-gareng seluruh Indonesia tak kei support, tak kei semangat. Enek paguyupane yo anu kuwi. Ana Apa kuwi? biyen pertama tak jenengke PGRI. Artinya Paguyuban Gareng Republik Indonesia. wah Ning iya. saiki wis ganti Napa? P3. Apakah itu P3? Paguyuban Pupur Putih. Ning iki kabeh mung mempersatukan supaya tidak ada persaingan di antara kita. Ya. Ya entuk saing ning saing sing sehat adu kreativitas. Positif. Nah, ngoten. Kula golek nek kanca niki wau wit sore enten sing ngersakaken Mas Gareng. Napa Mas? Nggih. Mbak Winong Nawangsih. Oh, niku Nggih. diteni wong sak jagat Lah urat. nggih. Wau teng ngajeng pun Winong nderek, Winong nderek. Nggih. Oh, Nggih. pokoke- Dita Pak, nderek nggih. Pon, pokoke sing jenenge Kenong niku sapa jenenge? Winong kok kenong ora. Ayo Winong kuwi dinteni wong sak Indonesia pokoke. Ah iya nggih. Lah menika ugi wonten layangipun. Katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi ing pagelaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dalam rangka menyongsong HUT RI yang ke-81 tahun, dalu menika badhe nyuwun gending. Napa? Mares 45 Oh, nggih.
Sampun katur to, Pak. Sampun. Kagem Bapak Menteri saha Ibu. Nggih. Bapak Mayor Sindu Cibinong. Oh nggih. Edi Yitno Basuki Bekasi. Matur sembah nuwun saking Pak Adi Suhadi Notok. Wah, piyayi lawas iki. Iya mesti rawuh lek kuwi. Nggih, Pak Adi Suhadi Notok. Kagem Bapak Dalang Cahyo Kuntadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam Pak Cahyo beserta rombongan dan karawitan Madangkara. Semoga selalu jaya. Amin. Amin. Saya mau nggih, saking kula Pak Katno Pacitan Bekasi. Ugi saking kadang kula menika Pak Joko Saptono saking Cikarang nggih. Ngersakaken lah menika ninggal katresnan. Ya nggih. Nggih ijol bola-bali melu gawe pamflet ning medsos ya, Truk. Ha iya nggih. Ya coba kaya apa? Ya Ninggal katresnan. Nggih. Sing nyanyi Ya Winong Nawangsih no. oh sik benake lambe, kok sik. Wah, penyanyi ya gerar nyanyi didempul barang. Iya. Ya Ya ben perfect kok penampilannya kok ya. Ayo. Oh ya betul. Wah, lho. Ngene iki lho. Ketok banget ndi sing wis duwe bojo, ndi sing urung. Bedane apa? Lho yen urung duwe bojo ki ngene dikongkon isih urung ngadeg. Terus Klesat. Heeh. Ning angger sing wis duwe bojo, ayo nyanyi. Wut. Oh. Aku bojoku lak ya ngono kae. Ayo mapan. Les. Iya. Ayo sayang. Yo, sing saramban dangdut yang kedua, lah iki kasanah budaya meneh Mas Gareng. Napa? Digarap jaranan ala Tulungagung. Apa jegos? Loh, aja nyepelekke jalma tan kena kinira. Ora jalmotan kena kinira. Tulungagungan ya apa iso? Dhewe candi. Lah iki perlu sing sampean entuk informasi saka aku nggih niki. Kene. Iki bocah Tulungagung saka Kota Marmer. Kene. Kene bejo lho, ana wong wedok tak gandeng iki. Alah. Iki Gandeng kakung kok iki ya. mau terus terang sore mau aku Mas mengke Winong kudu nyanyi. Siapa itu? Ya penggemar kene iki. Maksudnya siapa yang manggil kakungku ini Mas? Masa kayak gini patut diceluk Mas? Ya wis anu monel. Wong ngenyekmu lho. Dalam. Kowe jenengmu Winong sapa? Jangkepe nih Mas Ayu Winong Nawangsi. Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ya. Bocah ngendi? Aslinya Tulungagung. Tenan Tulungagung. Nggih. Berarti iso joget iki engko ya. Insyaallah. Ora, tenan yen kowe pancen wis ora kuat, kowe wis dibojo ta kowe? Dereng. Lho umurmu ki pira? Tesih 22 tahun. Lho 22 wis wancine ngedu kok. Masih semester 7 saya. Oh, ngrampungi sekolah sih. Nggih. Oke. Ning buktekno bahwa kamu seniwati dari Tulungagung sing iso babar kabudayaan Tulungagung. Amin. Ya, Nggih. Joget to aku mirsani. Waduh. Saya juga mau pamer loh. Kemarin itu pas Pak Menteri menyelenggarakan Festival Sinden Muda Nasional itu saya alhamdulillah mendapat juara 1. Sinden muda. Iya. Alhamdulillah, Mbak luput. Juara siji. Iya. Loh, kok kowe iki apa muridé alap-alapan Sukesi? Kok alap-alapan pripun to? Kok alap-alapan to? Ora lah ya tegese muridé Bukesi to. Nggih no. Juara siji tingkat nasional. Nggih. Sinden Kemarin. Muda. Iya, Festival Sinden Muda. Waduh. Makasih. Ya wis cukup ngerti ora tak adiai kok. Lah jenengan nggih apa dengan diain opo? Wong mangan padha mangan jatahe kok enggak adiai. Ya paling ora mangestoni sing sepuh karo enom. Oh iya, tak pengestoni puja paestuku. Sing sepuh. Ya mokoe sukses ya, Duk. Nggih, pangapunten. Sukses karirnya, sukses pendidikannya. Amin. Amin. Wis. Nggih, Mbak. Aja tuwa-tuwa ta. Agar ana wong wedok ayu-ayu terus mbok mbahke iki lho. Yo Omplung. Ompreng. Wong wis tuwa ora gelem ngakoni tuwa. Ya nggih, matur nuwun. Monggo dipun aturaken ninggal katresnan, muga-muga keluarga besar Kementerian Kebudayaan tidak akan ninggal rasa tresnane marang budayane dhewe. Ya. Dados.
Mbok. Sugeng laras, Mas. Hei. Awas. Hei. Dan jogete luwes tur apa ki mendalami iki mau. Tegese menghayati cahayu iki tibake yen kemringet kok nang ngisor irung dhuwur lambe ya. Keringete ning kene. Ning kene iki lho, bojoku kan kemringet ning cengel kene lho. Beda-bedane wong mergo kae ya wis umur bojoku. Lah iya. Wah iki. Lah piye dijalne apa piye? Apa? Dijalne apa piye? Moh kae ngrejekeni kok. Wah iya. Tur ya enak. Kae pengapak wahyu katentreman kae. Oh iya. Lah iya. Purba sejati ya. Wah iya. Purba sejati nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pebunden kula Bapak Samsul Hadi. Nggih. Direktur Bina Kepercayaan Terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Nggih. Ugi dumateng Bapak Imade Dharma Suteja, Direktur Pemberdayaan Nilai Budaya dan Fasilitas Kekayaan Intelektual. Amin, amin, amin. Bapak Agus Widyatmoko, Direktur WBTB. WBTB ki apa? Mbuh aku ora roh. Oh, tak kira Wanci Indonesia bagian barat. Nggih. Nggih, iki diratani ra iki sing Yo, nyanyi. nggih. Mbak Birgita dan juga Mbak Tri Hastuti Ernawati coba kaya apa? Lah iki. Iki sing diarani bobo kinumbo ya iki. Piye? Cingkala bola-bola cing ya iki. Ayo, kene cahayu. Aku ora tak Iki loro iki sik kinyis-kinyis perawan kabeh. Di Loro iki? loro iki Heeh. mbok aja takhayul. Lah piye to? Birgita Perawan. ngonoan kae. Perawan tahun 90 nih kok. Oh, wis balik nama ta? Wis balik nama, mudun mesin. Ayo sayang. Aduh kene jajar Pak D, pangku Pak D. Waduh. Kene. Pak D tengah Pak D. Iki dong ngelokke aku, Mbah. Aku ra nesu mergo rambutku wis putih, pipiku wis keriput. Rambut putih bukan masalah, pipi keriput bukan masalah. Itu saya anggap hadiah dan saya syukuri. Saya bisa merasakan hadiah ini. Tapi banyak orang yang tidak bisa merasakan hadiah ini karena musibah. Hati-hati ya jenengan mungkin kegolong wong sing kena musibah lho ya. Ya kabeh didongake panjang umur, sehat barokah. Lah ya aku dongake. Lah Kula iya. uripe sing hati-hati. Lah ya ngono to, Nduk, Cahayu. Lho. Wong tuwa iki badine iso ngrangkul ngene barang iki lho, Mas. Pak Haji, awas Pak Haji. Apa? Sampeyan wis haji lho. Loh, engko mudhun panggung wudu meneh lah ya entuk.
Ya, Bir. Dalem, Pak. Yen mau Mbak, si Bir. nganu Winong saka Tulungagung. Iya. Yen saka awakmu saka ngendi, Nduk? Dari Kediri, Pak De. Jawa Timur. Iya, Pak De. Isih sekolah Sudah lulus, Pak De. saka ngendi? Loh, isi Solo. Muridé Mas. Ya enggak, Pak Yoyo itu pedalangan. Lah, Aku kan kowe karawitan. Oh, karawitan muridé Mbak Kesi. Loh, salah lagi. Bu Kesi juga pedalangan. Eh, Mana jenengan nih? Wong lek ra ngerti apike takon dhisik aja bedhek ngono kuwi. Lho aku ora tau ning isi, aku kosong kok. Isi tegese Institut Seni Indonesia. Jurusan Seni karawitan. Oh, ya. Wis lulus ya, Dok? Sampun. Alhamdulillah S1. Kowe kok ngendi? Pak De, aku ya dicedhaki to. Nek nakoki sing kaya Birgita, aja dibeda-bedakne. Tekonono to, Pak De. Mas. Piye? Ki golek kecap kei lombok tutulke enak tenan iki. Pak De, sugeng dalu Pak De. Jenengmu sapa? Kula. Heeh. Kula Trihastuti Retnawati Harumawangi sepanjang hari. Dan selalu di hati. Dibaleni meneh baleni. Ken do krungu kae kanca-kanca. Nama saya Trihastuti Retnawati Harumawangi sepanjang hari dan selalu di hati. Alias Manuhara. Aku wedok Pak Yoyo. Wedok to? Prawon. Tak kira kaos kaki ora. Saka ngendi omahmu? Kula jenengan takut guriya kula. Kula cahetanan. Etan ki ngendi? Cah ngawinan. Oh Ngawi, nggih. Ngawi kok ngawinan. Lah nggih kan arane Sragenan, terus pundi Semarangan. Lah kula niku kan ngawian, ngoten lho Pak De. Ampun pikirannya kocok. Kowe ora kleru to, Mas? Nyapa? Ki sajake rada sempet lho. Loh, ambak kaya ngono sing jenenge Mbak Tutik kuwi, penggemare akeh. Iya, Pak. Tutik lover salah satunya akeh Mas Wijosino akeh Tutik lover ya. Ngono to? Niku adik kula niku. Oh. Iya, adik saya. Niku wae trayekon kula ngetutke mriki njaga sayang, ngoten. Kajenge mboten ilang, ngoten. Kowe iki omong apa? Ya isu-isuan lah Pak De. Ora kek sik iki takon jujur. Nggih pripun? Kowe wis dibojo. Kula. Heeh. Kula sampun. Wis dibojo. Sampun lenten napa ta Pak De jenengan napa ya wis, remen kalih kon. kula? Wis. Pak De remen kalih kula kok tekok ngoten. Apa? Ada hati sama saya. Ya yen mendem gelem. Wah. Mendem katresnan ya, Reng. Lho ya mendem katresnan ya didasari mendem katresnan gelem. Kula nggih tresna kalih jenengan Pak De. Hah? Tresna kalih semangate panjenengan. Sing Senadyan to sepuh tesih semangat lho jenengan. Tolong Mas, sing streaming dipateni Mas. Lah ngopo? Bojoku nonton TV ku didol. Mekrok ndak anu. Tuti. Nggih. Iki kowe barengi Birgita. Nggih. Kowe nenggo dawuh Pak Dalang kon nyanyi apa? Ayo, matur Pak Dalang sing apik. Pak iya. Dalang. Nggih, sakmenika kula niku dipun dawuhi menapa? Mas, lambene. Piye? Lambene temapuk. Terah tenan, De. Wong-wong sopan ngono kuwi, luwes kewes. Oh, wong sopan apa mujair arep dipakani. Nggih Pak Yoyo, pripun Pak Yoyo? Pripun menapanipun? Nggih lah niki kula didhawuhi menapa kula serak Nggih isin lho, nembang Pak Yoyo. no. Nembang Jenengan menapa? Laler mengeng. Iku larel mengeng wong susah lho. Kene. Ayo Bir, ala sekarang Bir. Ayo, Apa? Anu aja, Pak. Kesayangan aja. Sayangan. Oh Ya. ya. Ya terake. Sayang. Ayo coba kaya apa. Aduh, sayang itu. Bukan. Kudu kuwi to, wah. Mungkin jenengan nek Ora ngerti mbok rasa nyanyi lagu sayang kok. Sayang pati plangi senang. Monggo diaturake kesayangan. Yuk berpacu dalam melodi. Oke.
kasih, matur sembah nuwun. Dadi ya dikumpliti. Napa Mas? Piyayi mirsani wayang niku mboten namung para pinisepuh. Leres. Mula sing sepuh ya diaturi, Sing enom ya diaturi. Warata tanpa sela. Nggih, nggih. Warata tanpa sela. Nggih. Mas Gareng. Dawuh. Gandeng menika wayang kena nganggo lagon, kena nganggo lucon ning lakon aja nganti ditinggalke. Niku sing penting nggih niku. Ampun kesusu kondur wong jenengan kretane jam 8 Dik. Kula dina niki arep mebot dadi kiri ning stasiun Gambir. Nggih. Mriko mandhap mbok menawi penggemar enten sing badhe foto kalian jenengan mriko. Wis ajur kene dadanane kok. Nggih, pareng kula nyuwun pamit rumiyin wonten lepat kirangipun nyuwun pangapunten. Nggih, dawah sami-sami. Tetap selamat sukses untuk keluarga besar Kementerian Kebudayaan Amin. dan Amin. seluruh warga masyarakat pecinta wayang di Jabodetabek. Amin. Wabil khusus ingkang kepareng rawuh wonten ing mriki sedaya mugi tansah antuk berkah barokah saking Gusti Allah. Amin.